Jian penak iki ayang bebek madaing papi kuting dia pasti sering lek tak kono sate. Nah, apa iku mau? Alah paling salah krungu. Lho kok ojo ngundang-undang lho ya, prasamu aku wedi, gak wedi blas. Lho ya. Suramnya. Lho rek wong atuh goleh. Engko keruan dadi maning aku. Ya, Yuki Ridwan. Lah aku ndamae malah dadi maning aku. Lho rek. Bantuan ke warga ya oleh sanunan. Epi aku te cerita. Dopi serius iki? Ayo mi jangan cerita aku yang cerita ndak. Dopi? Ya wis mi lah juga cerita. Yo iku, tapi sing kenal. Kami ngece bandeng ke warga itu loh, aku yang cerita. Jadi ngene pi, kan aku mambingi takon pasar. Terus. Terus ndek kali ki dari koyo ada sing ngudoi aku. Loh, Tommy, udah zaman ayo parah nih. Sita lah. Ngono penjelasan Ada iki. emosi nih. Jadi ngene pas aku mulai tekan pasar ndek kali ki dari koyo dibudos suara goib. Si Tommy. Mau tuh sampeyan aku ada ngomong ada sunu enggak? Yo pi merinding aku. Lho lek iku ya wis parah sing akeh mi aku gak wani. Lho kan papi rek. Jenis siap lagi. Alhamdulillah rek wis untuk lawang. Seneng pol aku ngene iki. Walah ngene iki nasibe wong jomblo, sembarang dirian, ngalor idul gak karuan, gandhe kerjaan. Walah nasib pundondo kok cik tenan. Aha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjani lho kene lho gak ini. Lonjan gak tau katakan dia Iya ngilang koyo wong udah ditagih bang. Lah mbekmu sar yo gak ngono wae. Aku kita mulai teko Jakarta. Wi, aku wae tau mau nang Jakarta. Iya ya enak kon iso dolen-dolen nang nanas. Nanas. Nek pengen mangan nanas lah, kok ada nang Jakarta Sar. Lah ya wong dikit akeh. Lah apa nemunen mbok pangan rek? Heh? Monumen Sar? Ya iku maksudku malah kepingin nang nanas. Ngono Sar? Yo gak rek, aku ndek kono tuh gak liburan, mek saking sambang nang Mbah. Ya enak ta nek kono njani sok ketemu artis-artis. Iya rupane kerasan nek kono nganti lali Malang gak mulih-mulih. Yo gak penak rek, ndek kono iku panas, saking lek gak talae bisa mek mes kono aku wis kepengin mulih, saking aku gak iso lapo-lapo mek iso nurut ae. Walah, Ono berita heboh apa ae rek, nek aku iki selama aku gak ono. ana berita impi nang mbek Paulo kono nang rokokan. Lho, tawon sapa? Bocah lagu itu kan yang yo iki bocah kan musibah to yo. Lah kon lucu rek. Lucu jengkol mah jang. Sik ta, teman sapa? PRT Depo. Yo iki salah nomor dibawa. Yo wis rek trimo ana Ora kene olan kabeh. Oh iya dia oleh. Iya dodol-dodol taprem ngono ya gelem ta rek. Lah iku masalahe aku gak sepenang tuku. Walah tiwas arep. Rek, delok nang koyo ono berita heboh. Berita apa Dim? Kok rupane heboh? Delok nang di FB. Aduh males deh kan buka-buka FB. Halah paling yo berita acara cinta. Ayo kok ibu-ibu. Enggak rek, iki lho berita lapor mobil. Hah? Temen tak Dem? Sebenarnya? Iya lho nah. Lah kok serem Dem? Yo iya jan. Paling yang Jawa Barat. Nek gak ngono nek Jawa Tengah sing kental karo ada Jawa e. Iya rek iki lho berita di Malang. Hah? Malang. Iya di Singasari jare. Sing genah kok Dim, ojo pernah berita sing di FB. Berita desa semen ojo gampang diserap. Apa maneh mbok share tambah heboh. Iya pisan ya. Tapi kita temenan rek. Lek jare mbakku rek, lek ono keranda mumbul iku, berarti usume penyakit. Akeh pageblok. Besare malah merinding ngomong ceritamu. Yo lek temenan, lek hoat pisinan kon. Sik ta lah. Lampor iku sing ngarepe ijo iku ta? Iya. Sing jerone putih? Iya. Walah. Iki ta? Iku lampor.
suwe ini rek. Yo sepurane do sabar lah. Wis mbok kowe sing jare kowe iku mang. Lo iya lali. Walah, Tadi endi sih? rencana aku sini di Kali Kidul. Waduh, Apa? yo nggak apa-apa sih. Tepak ya tuh no. Makanya iku ayo wis gas. Ayo wis cukup kae di omah dhisik. Ayo. Ana direk. Iki lho kate ngeteno anjane nang pasar lho. Iya lo saben ku tak kabeh iso gak boleh gak lek kentekan. Ora ya wis yo, kadise yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rek. Kakek tak ipin. Ora. Oh ya wis yo. Yo. Endi kinto? Penae dende. Ya apa lek ndek kene? Oh ya sip iku. Iki lho Pin nang pasar. Pin, gak tumun ade, Mang. Oh iya lah, kan ketok iki. Lho buat RT rek. Dem sibuk ta? Mboten bukti. Tenang aku, Dem. Tapi di bukti Di pasar. Oh, nggih pun monggo bukti tapi kebasakan sate nggih. Beres wis. Siap bukti. Sar, kok merinding yo? Wis salah aja ngomongan aneh. Iya. Sar, kita awakmu. Iya, nek cilik pinggir. Sik sar aja panik. Iya, Jan. Hitungan ketelu noleh bareng yo. 1, 2, 3. Loh, kok kano? Mang gak kaya ono uang ya? Iya sar, aku koyo yo ketok uang. Ah, paling mah harus nasi kene iki wae. Hah, ya wis, Jan ayo. Sar, Iya, Jan aku paham. aku kerasa kayak ndek mburi iki. Iya, padha. Waduh, gawat iki rek. Rek tangi rek lho. Rek tangi. Loh, apa arek-arek iku? Jam, aku cerita. Itu aku butuh pinggir aku nang pasar ya. Pinggir terus. Lah nek ini dia langsung suara set. Lah cepet apa putih. Kamu demedene aku dem sumpah lah korong. Lah terus putih. Lah aku hari yo tak bentak dem. Oh, sampean den RT andalan. Ya jelas dem. Terus sampean bentak setane ngalih. Ya jelas dem. Loh, apa tepuk tangan? Lho kan gara-gara sampean setane ngalih. Loh, dapa wong aku sing mlayu. Lah, Bu teh. Lah pikiran dem lah aku dhewean. Ndek ae putih tiwas aku ngono serius. Putih, apa dem? Lho, awakmu kok aku ngene dem. Tenis niku sikile sinten putih? Ya salam dem. Napa niku putih? Iku sikile pocong dem. Ya napa niki putih? Sing tenang dem aja goyang. Yang pocong kok wedi. Seru yo tibae godai wong-wong. Kandhani kok. Ayo wis singitan maneh. Oh, mau kong jalan di lapangan warga ini. Ini mesti mami kira. Lupa saya ketemu enggak dapat kok. Nah, prem iki. Aja wedi Mbak, sing sabar, sing tenang. Aja ndek kono iku angger. Jenjane apa iki rek? Iki mau Pak ambek Sari senapun ndek kono tak buka lho kok malah mlayu. Ganti cari. Boleh Pak. Lho napa iki kok kabeh produk plan ini? Iku ben mau cek kali kedo. Hah? Sing genah mi. Nggih Pak RT saestu. Nggih Pak. Waduh, tambah gak aman kamu gini rek. Pak RT. Bawa mana iki kata pecang pisan. Lho rek Pak RT. Lah poconge kok ngono kok gak wedi. Kakak delok mulai. Lah wong sing dadi pocong sam londo. Walah, aku duwe ide. Napa Pak? Nih, merapat. Masuk. Waduh, ono wong maneh ta iki. Lah yo. Cecet-cecet pun. Lo penak do, buri kuwi. Walah, hah? Murimu. Ini kan wong loro. Waduh, opo iki?
Ayo Mi, cerita cute itu dong. Yes. Ini Pi, kan aku ini mulai bakal pasang. Terus nih kalian Tuh, kami Lah, masih ibu loh, kalau dari tadi. And action. ya jelas deh. Lola, kon Lola lek ngono. Kesane Lola. Baca. Jret. Diam.